trek iki darah, aku tak malang nang ratan kono. Aja, Mbak, aja. Sepet lega. Ah, ben lega. Iki, Kang. Pokoke aja kulino, aja dikulinakno. Aja kena. Sing berantem iki kowe ya, iki berantem kowe. Bener, komen kula tak. Iki aku ora ngerti tulisan. Wih, iki leningka aku 84. Temekane iki umur iki saat iku 41. Lah jene iki wis 120 re. Umur iki saat iku 41. Mati kae kadung. Walah. Nek kono jeng ngene lho. Nek gopo aku karo mlaku ora re. Jajal cek lho ora iku. Sapa sing umure 120 ya, Pak? Umure aku iku lho. Sapa iki? Kae siji Jamari. Jamari. Anakku pun ambil lho. Lahirnya tahun 84. Ya. Umure 120. Iku tak pas ane Nah, matematikane bener iku. Alah, aku hati karena keliru ya Oh, lagi. iya. Angkat mandur DPU jane. Umur 120. Jane neng. Ngene lho. Kowe 150 umurmu. Jane. Lah nek umurku wis presiden siji tua aku. Iki lho, bukti kok. Kok penyedike Heh? Si Jokowi presiden. Anu iki lho umurku. iki. kok dicek sisan. Loh, Saiki iku digawe umur hidup kabeh saiki. Iya, neng umurku tak rakang iku. Aku nek ndek iki aja ana beras metu, ora dhewe wong kliru. Neng saiki ngalihe saiki iki kok arek. Rasane. Ora beras iki lho gawe mangan Saiki anu tulisan kene iki umur lagi 38, Dik. Iya, bisa gelem. Dadak 38 ping pindho. Tolong blowo ping pindho. Ora jokone Aku lah nopo-nopo kuat buka-buka, Pak. Aku umur lagi. Aku lah dirapak bojoku aku gondok Lah 38 tek wis rahim tek isut dah. Tetek ripot. Iya. Menurut aku lah, ngono. Menurut aku. Ora tak go kabeh. Ya aku kalau tak. Iki itu coba. Neng umume lho iki. Wong aku ku nek bidang hukum. Iki aku Iki kalau gondek aja aku. Iki nek Iki salah ya. Ora tahu. Nek kok pelakor aku.